Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa, selamat beraktivitas, selamat kegiatan. Mbak Deni sama Mbak Isma mau apa? Alhamdulillah, iki mau barangnya sudah datang. Nampani Mbak Isma, soalnya Mbak Deni tidak ada di rumah, ya tadi aku tak nampani tok, emang gak roh nganune terus wong langsung balik deh. Jadi ini di konten ini kiai, aku langsung di sana dijajal. Aku di pas anak acara pemirsaan gini, anak acara bersama teman. Jadi ini ngono gimana? Untungnya mau duit tak tinggal apa ya? Jadi ini. Lah aku ngono setiap panen apa pakai apa? Budang mudine. Sopo seneng omah? Tak ngono ngono. Lah wong aku nek nggir ning luar jangkauan ra tau duwe paketan. Wonge tuwe pun kok bolak-balik dalam paling pikirane kono. Wis terbiasa kadang kok duwe isik, kok teko omah kadang dijuli. Nek maksud aku bebe dhewe sendiri. Enggak ada rasa. Aku kene nang omah. Mari kok gak ngerti duwe pake. Kadang ngono. Lah jarene sampe pirang-pirang dino kok langsung teko ngono lho, Mbak. Jarene sampe pirang-pirang dino ternyata barangnya sudah sampai. Alhamdulillah nek wis cepet teko ya. Lah ki mantak WA, aku timbang liwat channelnya masih san, aku ben gak tanggungan. Yo wis yo. Wis alhamdulillah. Ki sing batik dari Mbak Ani Ponorogo sing ape di wehna sapa jeneng baru dari Mbah Kem sudah datang. Alhamdulillah ya dilalani. Sesuai pesanan ya pemirsa ya. Bagus. Dibuka uangnya apa? Dibuka ya. Belok sih kok. Ini mengecewakan. Tapi iki nek iki pilihane Mbah Kem, iki pilihane Mbah. Eling to? Tapi ngopi yo. Ngopi warnanya biru, guys. Iki bakal apa minggu anu untuk kaene. Kaene. Kaene seperti apa? Halus, deh. Halus. Adem iki. Sebenarnya juga acara do maca ayu-ayu. Heeh, tinggal. Ya. Wis. Nek iki halus. Tapi guys. Sedengan iki, sedengan banget. Iki benar sedengan. Apik ya, Mbak ya? Sama Kak. Alhamdulillah matur nuwun, Mbak. Ani yang lagi di Palarogo, mesti padha seneng, Mbak. Semoga rezekinya tambah lancar, diberi sehat. Panjang umur, seger waras, berkah barokah. Amin. Isone mendoakan ya, Mbak. Semoga sak keluargane diparingi sehat, anaknya padha pinter-pinter, sukses, lancar. Tas. Hah? Tas kuwi nang kono. Neng. Nang kamar. Nang kamar. Iki kok tas. Lah, dadi kok ya. Apa-apa ya? Ya, nek cipo. Iki nek mae, iki embakem, iki nggo pake, iki mae. Pindah. Engko nek berubah gosok ben ketok rajin yo. Gini makku diubah tapi masih gosok. Ah kesewan sih deh. Ben kodok. Oh nanti aku mau pelan dia kodok. Kukuneh. Kembaran. Kembaran. Jadi sobat seragaman kafe guys. Iya. Tapi kene cek kaya. Aku Mbak Isma. Kaya Mbak Susi kaya. Iya. Sari bintan karo bojo yur tau dinggu. Tau dinggu. Gue kuhi. Apa kukuneh guys? Kok tuka-tuku wae. Nganggone ngene iki teng pisan. Nek gamis ngono ka lho. Jek kena dinggu aku tapi nek batik nanti yo aturan nek mung kok tak jamis kena dinggu buang yo. Tapi nek batik dinggu nganten sak kedatan. Nek wong tuwa nek aku bedo Isma tapi nek wong tuwa iki ya dinggu ngene wong sanggo ya. Nek kene iki lho. Kok bur klate liyane bolkat sing lagi maju ringkel. Jebak. Eh, aja ngono. Ayo, langsung ngeter mah. Aduh, boyoke lara, guys. Aduh, entek piro. Lu le bakal perlu nih lu. Ada apa sih saiki? Ah. Assalamualaikum. Wah, kayak enak tay. Mbak. Nih Gudri. Gimana? Bakal ya tay seko. Seko burung. Kalau Mbak baju lu datang Mbak. Ya. Tak jaluk ngombe Mbak. Botolnya lain. Awak isak gerdu. Kendi seger. Datang. Ki pilihan baru sing dingin toh? Heeh. Dijajal. Iki dibuka dhisik. Apik pola wong aku mang orang buka mau delok kaine toh. Apa tuh sapa ya? Dijajal. Lah beringos iki sing kene tak urung. Nyekor beringos. Beringose separo tok. Lho kuwi. Sing kene.
masuk. Jajal sih. Ala nek ngetok iki gampang kok. Timbang. Engko nek kecilien iki mah gak iso mlebu. Tapi nek iki ukuran sak mono. Pol cilik ya sak mono. Cilik tapi dawane padha 140 dawane. Heeh. Lerek iki lerekane, Mak. Nganu. Buka sik lerekane. Buka sik. Nek anyar rak seret, Mbah. Talene. Kayak sing kok dikeki sukarni kaya dawane ngene, Mbah. Yo, yo tak ngono. Dikeki Mbak Susi kaya ngetokno. Nek awake gak kuwi wis nek taline kok. Kuwi lho, ngisor isore tok diketok. Makku malah duwu. Tangane yo anu ngetokno. Tangane ketok. Gak anu ketok. Kuwi ngomong malah congkrang. Malah gak patek, makku malah kelasir tekan lemah kok, Mbah. Nek mak niku lho malah ndek iki koyo. Iya. Nek mak rene to, Mak. Ndek rene lho. Gak patek. Kuwi klensrae gak patek wek mak. Iya, mumbul. Mumbul wek mak. Berarti iki termasuk ukurane cilik, Mbah. Cilik. Tapi baru kan. Ayo madhep mengguri, Mak. Taline delokno iki lho delokno. Talinan, guys, lho. Apik. Ngono berdirane. Yang ngedelok ngantuk. Apa ke jilbabe? Jilbabe. Ireng kene. Coklat ya kene. Kuwi termasuk koyo bordirane ngisor ku lho golek bordirane ngisor. Ngene iki. Abu-abu yo masuk. Coklat. Dikai warna apa, guys? Abu-abu ireng, coklat. Ireng ya masuk. Coklat ya masuk. Masuk. Kuwi Pak E, Pak E gak ning omah, mau njajal. Coba. Yo mbak iki. Lah, mbak dijajal pisan. Tangannya dia coplok sih. Untung Mbah dine mamah, guys. Lah, sing jajal misan. Lanang pas yo lanang. Ora nang ngono nang mah kurang wong sing sawah iki. Mbah no. Baru. Mbah nang omah. Gak. Wis sedere kon sing. Pas nggih, Pak. Yes, yes. Pas sedengan. Terima kasih, Mbak sapa? Mbak Ani. Mbak Ani. Terima kasih, Mbak. Sari nggih. Ndelok nganten. Ndelok nganten, guys. Ayo, tenang sikai. Sikai Klaudi, ya Allah, mata nuwun ya. Aku tak langsung ya. Aku yo. Langsung ndang iki. Ya. Ya, iki lho. Mas Lawan cerita. Sip, pokoke wis. Terima kasih karo Mbak Ani, aku dikasih baju kanggo delok ngantene Mak Damis. Ulang kok langsung lho. Yo ulang ngarep. Ulang ngarep karo anu Mbak Ani, aku terima kasih banyak. Mbak Ani paling sehat, panjang umur, tak kuagar anak-anak opo-opo. Mbak baru kok ndongakno. Mbak Ani yang terima kasih banyak wis. Ya wis dadi coplok. Yo sok diketokno. Wis apik iki. Awake pas kok. Pas. Awake pas. Apik. Ganti anu, ganti ning ngene Mbak Kem. Mbokku mbok nang Mambora sementengku. Mbak Kem. Mbok ning jajal. Sawah. Sawah gaweane Mbak Nok ning sawah terus mulai nek gak magrib. Mulih. Mergo kantore ning kono, guys. Kantore ning sawah. Alhamdulillah ya, Mbak. Biasa aja. Kita abene mana kok, Mah? Bener saiki. Mah, bener kok, Mbah. Dah. Mbah. Mbah Kem. Mbah, urung mulih. Sepeda. Sepeda iki enek, Den. Urung mulih, Bang. Eh, Mbah mulih jane patang celok mesti. Wis, Mbah Kem.
Ini sawah apa? Engko nang sawah. Oh, guys. Sawahe dhewe apa sawahe? Ape sawahe kampung ngentil kacang kondelesi. Iki pesenane. Pesenane Mbah sing iki jarene jare pirang-pirang dino ternyata langsung ada. Berarti ora pate overload ya, Mbak ya. Heeh. Iki pesenane sampean iki. Iki Mbah No. Terus iki Mbah Kem. Wis bener sing mbok senengi iki iki. Iya, iya, iya. Jajal pisan. Jajal, aku tak jajal, Mbah. Pak anu wis wis dijajal. Lah berarti dijajal bareng sawah ya. Wah, aku guys, Mbah. Mbah No turu. Oh, ku turu. Kasar. Jos. Jos. Celanane warnane ireng. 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 Iya, pantas sedih dia. Iya, dilebokno nek jajal dilebokno. Eh, lerekane ngarep. Ngarep. Golek makku tuku ya gede. Ya gampang sampean gede, gampang penting. Wah, soalnya wong kene iki nganu minimalis. Ya lho. Cilik-cilik. Cilik-cilik. Kok kene lho. Tapi nek ukuran panjang iki sakmono rata-rata. Kabeh ono 140 jare nek cocok pantas, guys. Ya, wis durung wadah wis, Ben. Bayani ya Bang, nganggo tas semen. Kasih sing HP. Betas. Wong Mas Dimas. Taleni, Den. Guys, taleni gulune kok ora kaya enggak? Aja gulune, guys. Yo, kok bakal kemi kok. Nek ketekesen kok. Ya, pantes guys aku. Kok ketokno sate ya, Mbak? Iya, ketokno. Iki kudung piye-piye pantes. Yo, iya pantes, pantes. Jos. Mbak Kemi makasih, guys. Yo ngene iki, Mbak Kemi tak dongakno panjang umur, rezekine akeh. Amin. Mbak Kemi sane yo ngene iki ya. Iya. Pantes, guys. Aturana, Mbak, taline. Ngri. Jos. Jos, jos. Jess, ya Mbak, pantesan. Jur. Lagi kok ini kayak udah pantes ya. Mbak, oh gue sapa, Mbak? Kok gene Bu? Ani, Bu Ani Ponorogo. Ponorogo. Pakai mirip makasih. Oke. Tapi tidurnya Pak Dama. Kenggo nganu kono Mbak. Ya, Mbak. Sedengan ya, Mbak ya. Mbak, iya. Mbak Siono ki senengane biru abu-abu ngene iki kedek kae. Wis. Kayane kok alus, guys. Alus. Adem ya, alus sapi. Dhuwe, guys, ngene dhuwe ya. Oke. Nah, seneng kono iseni. Mantes aku. Heeh. Wis karengan tak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, jos. Iman, ya Allah, Mbak. Ami ketokno nggone Mbak Katine ya ayo yo. Karek ngetokno sikil tok sikil saiki. Ini Mbak, tangane gedengan Mbak Kem. Nek tangan wis sedengan aja. Dawa Mbak Kem. Dhuwur. Heeh, dhuwur. Tak awake kuwi. Wis pawakan. Ora bisa mangan. Mur. Wis pawakane. Wis. Wis, ngono ya Mbah ya, langsung ya. Wis. Nah, wes pemirsa, alhamdulillah amanahnya dari Mbak Ani sudah kita tersampaikan, dilaksanakan sama Mbak Deni, Mbak Isma, wes pulang lego, alhamdulillah wong tuwek dikei ngono kuwi seneng. Mbak Deni Mbak Isma yo melok seneng banget. Melok seneng. Wong tuane terus dulur-dulure dikei disupport, di pokoman diperhatekno yo tuh yo. Matur nuwun isone mok ndongakno. Dadi lantaran tonggo-tonggoku dulure alhamdulillah untuk pemirsa ya. Ngono iki melok seneng ya kene dadi. Perantara kakekno ning ngono iki pemirsa. Ngono ngono iki alhamdulillah dikasih kasih kepercayaan, dikongkon tuku pemirsa ning ndi. Pokoke Mbak Ani iki wis pasrah bongkoan langsung kan golekno. Golekno. Anu dadi langsung dadi wis langsung diterno langsung wis ngono. Lah iki aku pesenku ya ning gone kancaku, aku ora iso mesenno. Enek bakulan ngono yo. Engko nek anu yo nek golek digawane ya malah bingung nek golek ning ndi. Kono lho ning ndi. Nek cepu, guys. Wah, regone iki larang-larang. 300 iki. Yo enek rego sakmono Mbak padha. Cuma iki jane. Walah mubeng iki kok malah dikental apa nek gowo ngene kan. Gowo kamera kuwi. Aku lho tak delikno dhisik, lagek tak iya, soalnya cepu ki tak kandani kaya Mbak sapa? Mbak Triwidya Stuti bojone kan ndekane bar anu ning kene, tugas ning kene. Ning gone anu ning kene jare gorengan lho 5.000 merga omongan bahasa Indonesia nganggo kamera nganggo apa? Wong anu. Ora nek wong asing dikental. Dikental. Aku ki saiki yo ngono nek tuku-tuku apa? Asem Mbak Isma lho, tak pateni dhisik.
aku sih nek gak ngono iki kental masane piro pirang atus langsung wis tau wong kene iki wis gaweke nek anu jajal gue nem podo pernah masak umum nih kene lorong ewu telu nih dikongkon tuku gorengan lima ewu telu ya yo wes lah kaya rego Jakarta ayo wes ngono ya pemirsa Mbak Deni Mbak Isma pamit terima kasih sih like komen and subscribe selalu nyupet Mbak Deni Mbak Isma kayak saran semangat masukan kritikan matur nuwun lemah teles Mbak Isma Mbak Deni sone doa no yo doa terbaik moga moga diparingi sehat kelancaran berkah barokah Mbak Deni Mbak Isma pamit becik titik Allah ketara dadi ngapa aja sampai ngelaran wong dia wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah.